Aduh. Oh, bagong ngeten. Tangane-ngeneke. Agenah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Kuwi ki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setut larane raja. Kok diplintir. Padake gawe ntondo. Wah, lancar wah kayangan. Ning pasewakan busana maneka warna peteng udyana miyang pancra sarwarupa ranggeng manik noro Narawata Om Kono Obro Prabanyo Kangsu Merat Kenaring Tejo Leliwaran Lir Ki Sisiring tadit Punggung Wimbo kekondom re Tiupin Maruta Mandu Pung Saparan Mangambar
Mas Tunomo Sidam sekaring bauno langgen Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro sawetawis ndika Kakang Lenggah madyaning Bali Martiyukunda Manik Rayi Para ing Suraraya ngatlaken pasegan panakrami kunjuk sandhep padha paduka Kakang Resi Kakang Resi Narado Kakang Kaniko Putro kencang laru dayang pak pong bebaleng kali jadi sama sih gawe nongko bosok di kopiok kari betonnya nanti gini samun lo tam yasong pambagi pun matuko adi pramesi batoro kudu dateng ngerokok isi dik banget dalu-dal lo tam yakar yo bombong rau sing manah namu kabar kau ingin ngerokok ngaturakan putih astamani pun ngerokok isi dik banget dalu-dal kunjuk ngesopat duka adi pramesi batoro guru kelonok non di adi batoro manik moyo sampun pun lo tam yakar yo bumbung rau sing manah kakeng buten langkung kas kecak nuang genjengan diko lenggah inggih sampun buten kirang prayo kipi suwani pun ingin ngerokok yang sidik banget lalu tala ri kalenggan sama ngge meniko ri Indro Batoro Indro prayo gak nuang gede lo ngadep dengar saning mulun Batoro Indro oh lo ini pukulun seremban kulo pengayoman kulo wong terimat yo bodo prapting delahan wantar sabdo paduka menjadi datang pisuani pun ingkang putra pun Batoro Indro dilaran sampuni pun keparang kulo ngaturakan sembah sumung keming pangabek ini pun ingkang putra pun suropati kunjuk ngerso paduka iwang adi pukulun sesembahan kulo pukulun pengayoman kulo pukulun Batoro Manik Moyo iya Batoro Indro lun tombo akaryo bombong tiasulun nuraliwat pangestu ulun tampanono kulo pun dinggo jimat paripin dayan uning kasantusan prayo gak nunggu niro ngadep Batoro Indro sampun boten kirang mriyo kepisuwani pun ingkang putra pun Batoro Indro Iwang Adi Pukulun. Apa dene sira yama dipati prayo gak nang ngira ngadhep ana ing Bali Martiyukunda Manik dina samengko iki yama dipati. Iih Pukulun. Sampun boten kirang mriyo kepisuwani pun ingkang putra pun yama dipati namung dhenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sandha peputu paduka Iwang Adi Pukulun. Iya yama dipati ulun tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana yama dipati kula pun dinggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan prayogakna ngira ngadhep ngarsa ulun sampun boten kirang prayogi Iwang Adi Pukulun penyarian prayogakna ngira ngadhep ngarsa ulun nggih penyarian kawula nok nuni nggih Rama Pukulun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra ing penyarian namun kemarin mau pulang aturakan sembah semua ngeping pabeti lo kunjuk sandar foto paduka Rama Pukulun pulun tombak karyo bombong tiasulun penyarian orang liwat prayoga nunggu di rongadep nuni nge samun buatan kirang prayogi pesawani pun ingin putra pun penyarian Iwang Adi Pukulun Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro mesdini pun ada amal kaget sultaning penggari paduka Kakang Resi kronori kelenggan meniko Kakang Resi ulun timbali ngabiyantara wonten ing Bali Martiyukunda Manik mongko meniko sanes dinten pepanggihanipun para jawata wonten ing Bali Martiyukunda Manik ewa semanten jengandika Kakang kula boyong rawuh wonten ing kayuwangan Kakang Narada sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono dene kula wantun namboyongi dhateng rawuh dika Kakang Resi Narada ing sidik pangutang daludal Kakang Resi Kaniko Putra adalah di menika sampun dados kewajibanipun ingkang raka ing sidik pangut daludal jernyatanipun kula menika ngiyup sandha pepodo paduka adi pramesti Batara Guru mila menawi katimbalan sampun ngantos ing wanci rina nadyane wanci ratri kula mboten badhe suwala tetep badhe mastuti dawuh pangandika paduka adi pramesti Batara Guru namung kemawon ngandhatosaken kejot raos sing manahipun ingkang raka ing sidik pangut daludal teka dinten menika paduka ngawontenaken pepanggihanipun para jawata menawi kemarin kau dari ngakatah mengkusu raos kados pundi tuen wonten wigatos menopo nanging merayu adi itu meraping poro jawoto poro putro menggedi kula dirakan manjing sak lebeting kayiwangan pepanggian catur netro ingkang ngerokok isi dipang dalutal nanging merayu kemarin kau babari ngakatah kemarin ingkang ngerokok isi dipang dalutal nganglo ngakan jonggo nilai ngakan karno mas tuti sabdo pangati kepadu adi pramesti badoro guru adi pramesti Kakang Narado kenapa? Ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayi kana sampun pinten-pinten warsa miwah pinten-pinten wulan laminipun kayawan katingal tentrem jinem miwah para kawula ugi katingal ayem tentrem ingkang sami mapan wonten ing Janaloka ha nggih
nanging boten kados pinten-pinten dinten menika pangraos kula boten ngraosaken jenak tuwin kepenak. Dangu sangsaning dangu wonten hawa panas ingkang sundul ing awiyat. Menika saking dayanipun menapa Kakang Radha menawi kepareng Mbah Barana ingkang raying Suralaya Kakang Resi. Alah dalah. Nuwun sewu, nuwun sewu. Pandangan ngaten menika tumrap ing neraka menika mujudaken setunggiling panodi menapa lair batos mujudaken satunggiling pandangan. Liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten? Ah nggih, mergi Adi Pramesti Bathara Guru menika wonten dados dewaning para dewa ingkang mangreh jagat raya menika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun ngantos kok namung mbah musik ing para titan nadyan kutu-kutu warang ataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan perkawis gara-gara ingkang boten damel jenjem tuwin konjem penggali paduka teka paduka miji dateng ingkang raka sithik pangudal-udal. Ah menika naminipun Nguyai Seganten. Paduka sampun mriksa nanging badhe nyobi dateng raka sithik pangudal-udal. Mboten Kakang. Ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun. Kula ingkang anyangkrim utawi ambatang cangkriman menika mila Kakang kedah paring dawuh angka kalih. Kakang menika dados kami itu aning kayuwangan. Nadyan kula menika dados nalindraning kayuwangan nanging mboten kenging nilar dateng kami itu aning kayuwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wonten nilar dateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada. Kakang Resi kanika putra. Ah, dalah nggih, nggih. Menawi kanthi dasar pawadan kados mekaten, kula badhe munjuk atur. Blaka suta blakutang terus terang mboten badhe kula tutup-tutupi. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru paring pangandikan kados mekaten, estunipun ugi cocok kalian rantamaning manah-manahipun ingkang raka isi dipanget dalu-dalu. Sawetawis dinten menika, kula ugi ngraosaken mboten wonten raos ingkang sekeca. Tuwin dangu sangsaning dangu kayangan Suralaya wonten daya panas. Mongko sareng kula tilingaken paningal kula, kula mboten nyumurupi satunggiling titah ingkang wantun rak pacak nerajang perbatang, wonten lemah sangar kayu aing pandita tapa ingkang damel gara-gara ning kayangan. Mekaten Kakang. Inggih. Amargi tumrap ing rakosi banget dalu-dal. Gara-gara kayangan menika dumados wonten pinten-pinten bab-bab setunggal. Wontenipun titah ingkang wantun rak pacak nglajang perbatang menika tegesipun titah ingkang wantun nglengkungi dhateng pangwaosipun para Jawata. Tegesipun titah ingkang badhe wantun dhateng pangwaosipun para dewa. Kados ta nalika wonten kramanipun. Nalindra Inggilingaya inggih Inggiling Wesi Prabu Naga Pracana ingkang sekawit badhe nyuwun widodari. Nanging sejatosipun niatipun namung kepengin dados dewaning para dewa. Menika ndadosaken gara-garaning kayangan. Inggih Kakang. Inggih. Angka kalih lemah sangar kayu aing. Panjenengan pirsa piyambak? Duk nalika wonten wana ingkang gawat liwat-liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Wujudipun wana marta, menika wana papanipun para jim. Menika wana ingkang gawat. Menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Angka salajengipun pandita tapa. Pandita tapa menika nuwun sewu kathah sanget para brahmana, wasu pitri, para resi ing sami. Ang lampahi topo, saking sekongipun anggiripun lampah topo, wekasan daya kekiatanipun saged sumundul wonten ing kayiwangan. Mongko pirangan menika kula padosi mboten wonten. Mboten wonten titah ing badhe nerak pacak nerajang perbatang, nglangkungi pangwasipun para dewa mboten wonten. Mboten wonten lemah sangar kayu aing wonten ing jagat menika. Sedaya sampun sami tawa tawi tawar. Tuwin mboten wonten pandhita ingkang lampah topo. Ah, malah menika sak mangke monggo di dados kewajibanipun Adi Pramesti Bathara Guru lan ngroko isi dipangdal-dal semangatos aniti preksa wonten menapa ta sababipun dene kayiwangan teka wonten hawa panas ing nadyan boten patosa panas namung manget-manget kemawon namung saged andadosaken bingung ing para Jawata menika monggo sami dipun upadi lan ngroko isi dipangdal-dal di Adi Pramesti Bathara Guru anjrah ingkang puswitur sireng samirana mri om sekar kadu Tanya
Maweraras Retnaning Driya Kakang Narado, menapi? Menawi andika kakang paring dawuh ing mekaten ing ngrayi ing Suralaya nedhi anglejah duwe nanggeler dhateng kamontenanipun jagat. Ah nggih, menika langkung prayogi. Jer wonten ing jagat menika namung werni kalih, wonten padhang, wonten peteng, wonten rina kelawan ratri, miwah wonten ala kaliyan becik. Nggih. Kula ugi pitados. Wonten salebeting gesang wonten ing Janaloka menika namung kaparingan kalih. Inggih menika padang peteng bungah susah, bejo cilaka, ala becik lan awan bengi kasinggihan mekaten. Monggo peranganipun jagat menika rikelenggan sak mangke ingkang nembe dados lakon. Inggih menika mboten sanes kejawi namung putulun para Pandhawa. Miwah putu-putulun para Kurawa. Ingkang benjang badhe nglampahi perang ageng, inggih menika winastan Barata Yudha Jaya Binangun. Pandhawa mapan wonten ing kabecikan, wondene Kurawa mapan wonten ing angkara murka. Menika sampun kinudhat dhateng panguwasipun para Jawata. Namung semanteno, kula glejah gesangipun para Pandhawa. Mboten wonten peranganipun Pandhawa gangsal cacahipun ingkang ngalampah tapa. Sadaya tetep dhateng kewajibanipun mangreh dhateng sagung kawula dasih negari Ngamarta. Semanten ugi peranganipun para Sata Kurawa. Mboten wonten ingkang wantun singlar saking kewajibanipun nadyan Kurawa tansah damel gegering jagat parandining sak mangke saged sirep saking para Pandhawa kakang. Ah nggih. Namung adahanipun nuwun sewu lho Di. Kula aturaken ing ngajeng wonten satunggiling Brahmana tapa menawi menapa dene satriya tapa menika ingkang saged adamel gara-gara kayiwangan menika inggih para-para satriya ingkang ngambek utami utawi ambek sadu budi. Tegesipun para satriya ingkang tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu amargi kekiyatanipun tiyang sae menika nuwun sewu saged sumundul wonten ing kayiwangan parantaran dene kekiyatanipun ingkang tiyang ingkang tumindak angkara murka menika senadyan sundul langit menika mboten saged ngasoraken dhateng perbawanipun tiyang ingkang tumindak sae mekaten kakang. Ha nggih. Mila menawi paduka guru glejah babakan kawontenanipun para Sata Kurawa menika tangeh lamun peranganipun Kurawa wonten ingkang saged adamel gara-garaning kayiwangan. Namo menawi paduka di guru glejah babakan kawontenanipun para Pandhawa kula kinten menika saged pinanggih amargi nuwun sewu Pandhawa menika nembe ambaten kemawon sampun dados gegering jagat raya. Nembe dipun batos dening para Pandhawa nggadahi krekat karekat tuwin karep kados menapa kemawon Pandhawa menika nembe mbaten kemawon kayangan menika sampun poyang payingan boten kanten-kantenan. Lho menika lho dayanipun tiyang sae menika ngaten menika. Inggih Kakang Rodo. Dayanipun tiyang ingkang tansah ateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindakipun boten nate melenceng saking tumindak ingkang sae boten nate menggok saking tumindak ingkang bener lan utama. Menika nate nembe batos kemawon sampun dados horeking jagat utaminipun kayiwangan. Tah mila, menawi paduka di guru badhe nglejah kawontenanipun para titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika sampun ngantos dipun glejah batosipun para Sata Kurawa Duryudana lan sak kadang-kadian tuwin seratinipun Narindra Ngastina nanging langkung prayogi dipun glejah Pandhawa upamiya Pandhawa menika mangke mboten pinanggih. Lah nggih seratinipun Pandhawa menika nggadahi niat menapa? Seratinipun Pandhawa menika sinten? Setunggal nata Ndarawati menika dadi suwing para kadang wayah paduka Pandhawa angka kalih ingkang neraka piyambak sinten kakang? Lho kok sinten pripun ta niki? Panjenengan kok supe karo dulur dhewe menika kok supe menika pripun? Inggih kakang Ismaya sak anak-anakane. Menika nadyan derajate ngaceplek, menika nadyan wong loro saudon telu saurupan. Nuwun sewu, nek Kiai Semar wis duwe niat, lagi dadi niat bae iso sumundul wonten ing kayiwangan nggih. Menika lho Di. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ragin nawang sesongko ong
nalindro marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya Purdo kurore kakiri kiri Ronang gono magawiyo gelar Kata-kata pengiranipun sang Hyang Pikulun Narada tinampi ingkang ngrayi nengge sang Hyang Pikulun manik moyo Sura pangandikanipun sang Hyang Kanika putra ngantos sangebeki madyaning Bali Martya Kunda manik wekasana damel kodeng sutaning penggalih sang Hyang Manikmaya ya sang Hyang Jatimurti meger-meger datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tekesi golek kencana mas sumara cacayane nganti kaya golek kencana kalau gaya kanyut nunggu wardu kanyut ujar wagenten wardu jar wangat cok nginang ngedurung abang idul manding ing dasaring bertolo kasaru geger njoba piyak ngarso tangeping mburi kok sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora rumat sang sukrake gajah medho saka wanti lan kejawi namung samya alok para jawata yen tono titah pujang kare ing minggat madaning bali marti kundo manane akarya geger sang jaring para jawata widodara widodari mangrombaing para jawata kanca piyak piyake ana daya ana titah mung gawe kayang-kayangan kanca meneh dalan meneh dalan meneh dalan dalon tata trapsilanira ngaco makan astanira kale astanira kale pisan yang nganti ko magawe obronto yang nganti ko magawe obronto Tunomo sidam sekaring bawono langgeng kakang Rodo menapi geger para jawata kang samya sumewa wonten ing sak jawining Bali Martya Kunda manik samya alok yen to wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat dewa Bathara mboten kanyono-nyono kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling panaka kawan Petruk kalian Bagong kakang adalah. Ah, kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendeta kok caedan-edan iki? Dong apa sowanane ning kayangan? Lah menika lho di kula menika gumun lho. Ing atasipun namung derajating kawula cilik ning kok ah mboten kenging daya kekuatanipun Bali Martya Kunda Manik. Ing atasipun para ratu kemanu menawi sowan wonten ing kayangan menika kedang lakoni poso. Sak mboten-mboten-mbotenipun resik lair batosipun. Adreh menawi kenging walat. Lah cepi to? Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodhok, mboten laku napa-napa malah kingak-kinguk. Kaya won gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mongko ya luput senjata ta wa mboten kuwat kan panjenengan. Gong, iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodhok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kowe guru kan? Heeh. Kok murid e rong teko? Bathara Guru. Bathara Guru. Heeh. Wah. Mencorong sandangane ya, Truk. Bal saka mutiara jamrut ergeni, kowe netel mutiara siji kae iso tanggo urip pitung turunan. Dadalke, Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning lho kok malak piye tangane papat Hyang Pikulun Bathara Guru tangane papat wah nek adoh suwe kuwi mergane keleke ning ngosoki papat
Ada tenan ora? Petro, Petro. Wonten dalem Bugulun. Ah, kita sowan yo kena ning Suralaya ning mbok yo sesuk menek nek sowan ki ijen. Ora kan dadak kejak Bagong. Walah. Para dewa dhe ora kajen mungsuh bakal nek tarane kaya ngene iki. Ayo wong kulo Bathara Guru kok deneke keleke papat. Monggo ulun ki ndareke panjenengane wis mangabat-abat durung tau wani karo wong pilun manik moyo. Lah kok iki bocah iki sore kok wani karo sang wong pilun manik moyo iki. Ah, dalah. Dro iki tep apa uwong e, Dro? Ayo wong ayo kok omonge tanpa pedhot tak bener-bener bener. Iwang Pikulun Bathara Antarada. Weh, iki apa? Heeh. Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog, jog jenggot. Jog kowe pahit. Bakang aja sembrono iki idak modar kowe. Kowe lho, gedhe aku kowe. Gong gong gong. Ora ngawur ta kowe iki? Kok njur arep ning kayangan arep ngawur ora? Pono kawan wonten dawuh Pikulun. Aja kladukwan niku ora geduga, Bagong. Dalem kita aja rame. Aku apa Wito? Kowe kuwi. Hah? Lah kok muni Wito aja rame. Kita, kita iki kowe. Aku kita. Heeh. Berarti aku nek menamu gak kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celu-celuane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek tenane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong. Ulun isih gedhe paling marmo ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walap. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita-kita, kita-kita. Jare Bathara Guru kok kok ulun. Iki ora ora rampung-rampung mumpet karo cah. Mocah pethuk siji iki. Ulun ki aku. Lah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane meng aku tok. Petruk kantong bolong. Wonten dawuh Pikulun. Padha rejo sak praptata kita. Weh, kowe ya kita tro wis to. Kowe ki meneng sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger ya, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan tro. Nunamit pasang ngeriman tabi, tinebino ing loduni dumawaing tawang tuwang. Tinepano ing tulak manuk Pikulun. Nering sambil kula sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya ya Petro ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanana, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petro kantong bolong padha rada sak prapta kita. Nggih, Pikulun Narada wilujeng bekti kula kunju Pikulun. Ya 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 ulun tampa karya bombong jas ulun. Ora nang pangis turun mamanono ya Petro, kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Pono kawan Bagong padha rajo sak prapta kita. Inggih Pikulun kita sowan ning Sambikala. Kepan-panan kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Hai. Radon. Petro, salah apa bener? Salah. Laura. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Pikulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora ngendang. Es si Es. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong padha raja sak prapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nereng Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, cah edan tenan ora. Wis dewa ora kajian iki wis ora. Petro padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong padha raja sak prapta kita. Sapa iki, Tru? Bathara Indra. Kuwi nggon film kan gawe apa? Udu. Ana ana telu to dono kasino Indra. Iki bedewa ya. Wah, kok tak tendang modar-modar. Tuh tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok ditendang ora. Bathara Indra. Oh, nggih Pikulun Bathara Indra. Bekti kula kater nggih Pikulun. Iya ya. Ulun tampa Bagong prayogakno. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Getruk padha rajaja sak praptamu. Pikulun nyoma dipati wilujeng. Oh, iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawa ning titah. Iki wae mburi ya. Bagong padha rajaja sak praptamu. Sapa, Tru? Yoma Dipati. Iwang Pikulun
Ya mau dipati wilujeng. Bukti kula konjuk bukulun. Ya. Ampun dicabut. Ora. Mangneng kemawon mengko rak. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya, iya. Iya, Agung iya. Nggih. Edian lan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae ya biasane. Petro-petro kantong bolong padha rarjo sak pratamu. Pangestunipun pukulun penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, iya, Petro. Pangestuku tampan ana. Nggih. Bagong padha rarjo. Sapa ki, Tru? Penyarian. Bo pacare udu. Pukulun penyarian. Ayo ki nang kelurahan cari to. Ora. Penyarian ya pokoke sing nyatet apa-apa. Sekretaris maksud e. Pukulun penulisan. Wilujeng bekti kula kunjuk pukulun penyarian. Iya, iya, Bagong. Gong prayogakno mono kawan. Nene nggih. Lho, kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki sing entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulun penyarian ketoke seneng enak aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek iwang pikulun betara kula guru ngendika Bagong aja sembrono ulun soke dadi cacing. Iso dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambun ditemleki nggon pancing cemplungke banyu banyu diseret karo wader. Wader ya. Roro. Petro dalem kuwi. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsaniro pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat di Agung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binun teling ron klopo. Apuran tak mbok pilih wonten lepat kula nggih kula mujat rasa paduka iwang adi pukulun. Petro kaya ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih-kalih. Wale-wale menapa pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking kanjengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang utus? Ah nggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kiai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Lho sewu malah sak mangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadange sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa mung cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. We bener, Gong. Eh? Bapak iki jebul kakange Bathara Guru. Ah ngopo bapak dadi kere ning jagat ki? Ngertinya dadi dewa malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakange Bathara Guru kok ngire nang Karang Kadempel mangan nintip kaya banyu dikopyok nang weteng. Arene ra ya mamane paling ora roti ya ten. Ning bapak kuwi seneng ana kae kok. Wah, Semar iki pancen aneh. Lah nggih, nek ngaten kula ngaturaken panuwun. Lah dene wigatosipun pulun. Mboten sanes estunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengin bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora aku iki senengane ngbedheki ngono kuwi kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube iso apa? Bakule bakmi. YouTube iki teknologi kok, kene ra ono YouTube ora. Lajeng? Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Sing ngendi kok kono kok? Iya iya. Salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrung-magrung, papan sing becik, sing apik. Utawa bapak niku pengin bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir, ya batin. Panggesanganipun para kawula, uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan, menika supaya mundhak ya bab ketukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab gone gotong royong menika supaya sengkut gumrekut. Mula bapak kepengin bangun desa supados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem merga kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih
Kabiyawara. Iya, Petruk. Nggih. Tapi to, nek teng pundi-pundi bedaning Panembah, bedaning Kapitadosan, menika dados sarana cecungkran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten, Karang Kadempel menika bedaning Panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati Panembahing sing siji ngurmati Panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsulan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaluka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayem ing Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isane gedhe niku apike seko cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Adat. Iya, Petro. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon lemunggah aja terus mencolot mengko nek kepleset ndak malah gegeblak malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kineng tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah ning bareng wonten iku kula sarujuk, kula matuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane ngene apa, Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara prabeya, perkara brana picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak iki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak iki dadi ponakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora, Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana prabeya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo prabeya, bangun desa nganggo prabeya niku entekke dhuwit. Mengko bangun tanggul terus di napa diborongke. Lah niku tegese entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saeka kapti, tetunggalan manunggal ayo to. Iki apik dienggo dhewe, iki becik awak dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngaten niku arepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget, nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayem-ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi metik sekar jambu diponirmala kalih pelem pertangga jiwa. Niku sing abot teng riku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun sekar jambu diponirmala kalih sekar pelem pertangga jiwa. Mongko jambu diponirmala pelem pertangga jiwa niku thukule meng neng kayangan. Dah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sagu munggah kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah kayangan mboten iso mergo kayangan niku munggah gunung, himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak-menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Dah terus gandeng-gareng ora gelem kula saguh. Dilalah kok Bagong ya sago. Ayo, Gong. Heeh. Arep kulo karo Bagong wae tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang trites mesti ngata to. Heeh. Nilai losmen to kowe ora. Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot kowe lah. Senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga. Ngerti gak aku? Aku mula omah, aku liwat Serungga. Ayo. Arep mampir none. Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Heeh. Lah sak banjure mila sowan kula sampun Bathara Guru menika wonten suka lelaning penggalih sak mangke paring ogungan. Keparenga sak mangke mandhapaken sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipunirmala menika kaparing kula dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga si Manik Maya. Aku wis ora mapan ning kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang jambu diponirmala, kembang pelem pertangga jiwa, aku sing arep munggah ning kayangan.
Betoro-toro kulun jaluk tak walek mripate. Ngoten. Ya, Kang. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambah ya, Truk. Oh, bapak iki wong sopan kok wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Iki namung kula iki mawon supados swasanane rada tegang ngono lho. Pripun? Dipun paringake napa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kali Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Truk, kene maju tak sebul bun-bunamu. Nek wis tak sebul bun-bunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora meneke kembang jambu dipun nirmala, kembang pelem pertangga jiwa, kowe ngamuk ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arepa manik moyo nggunake cestri sisula, guntur geni guntur angin. Ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Ha nuwun sewu mula mbengine iki kula rada ngleleng. Ha niku kula wis disebul mbun-bunan kula. Kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-bunane. Wah, semari banci ndek banci ladan. Ha iki engko sing dadi korban aku ngene. Kowe wis dinsangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cestri sula sing modar kowe. Modar ning kene. Aja kuwatir, Bagong. Wong mati ning kayangan iki njuduk swarga. Wis. Wis truk kowe bali dhewe wis. Aku tak mati ning kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, Hus. Anu Bathara Antarada iki nek mati ning kayangan iki bakal munggah swarga. Ah. Wis, kowe ning neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok Allah becike nek Allah ya nyemplung neraka nek becik ya nyemplung swarga. Ora ono kok mati ning kayangan jujuk swarga iki mutapusi Bathara Narada. Wah, asem e. Ora tanggu jek lho. Bagange pancen trembelane kok iki. Iki Bathara Narada iki kami tuane ning kayangan kok dijagjog-jagjog. Ajak ora, ayo ajak. Ajak ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petro, nggih. Nyun mangapunten. Namung sedelo kemawon mangke menawi sampun paripurna nggenipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan to padesa Karang Kadempel badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng bapak malah bapak matur nuwun eh syukur kinaya pusaka wonten ing Karang Kadempel pukulun caca muntap lir kinatap duka yayasine be etra kocak mundharandir itu nyomang olon soko wadhanani romba raneng ing hong kakang rodo kades pundi kakang Landara Dasih tadi apa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun kula mun jatuh sopan duka dipasi badal guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati serati ning Pandhawa lah nyata nyata lah. Petro sowan njaluk kembang plemertangga jiwa kembang jambu dipun nirmala. Monggo Purbawasesa nasta paduka dipramsi Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petro nek diparingaken ya. Menika langkung sae janatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badradrana ya Kakang Semar Nayantaka menika kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sak mangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun tan wurung oki ninten kula menika dewa ingkang banci ndi banci ladan. Ah, leripun. Sampun kata ingkang badhe nyuwun sekar plempertangga jiwa, miwah sekar jambu dipa nirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken. Menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing jana loka Kakang. Ah, wis monggo, monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petro kantong bolong. Nek nganti panjenengan sisip gone paring pangandhenan Petro Kantong Bolong ha arep apa kan bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan ndak kayangan digo jak-jakan dening para panakawan. Petro dalem. Ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar plempertangga jiwa lan sekar jambu dipun nirmala. Estu Ulun? Iya Petro. Nanging luwe becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana-ana ing repat kepanasan. Oh nggih.
sawise kita mapan ing repat kepanasan mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar pelempertangga jiwulan sekar jambu dipa nirmala. Oh nggih, siap. Nek panjenengan kaya ngoten kula niku mboten badhe anduwa kepareng pekaman paduka wampu kula Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuh nenggo wonten ing repat kepanasan sedika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Marti Kundomane. Ngentosi sak bibaring pepenging pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru iya Panakawan Petro menawi ngaten nyuwun pamit Pikulun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pikulun rada kula nyuwun pamit ya Petro sing ati-ati Pikulun Bathara Indra kula nyuwun pamit ya Petro sing ati-ati Pikulun Yama Dipati kula nyuwun pamit ya Petro sing ati-ati Pikulun Menarian kula nyuwun pamit ya Panakawan sing ati-ati sampun Pikulun kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya ya, Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Panakawan Petro. Tokang biar wangsit pindo kumbang pindo kumbang ngangat saping tawang susah angin ngenting gane ngong susah angin ngenting gane ngong kakang Rodo menapi Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lha dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita iki Petruk iki wis metu nang tempat kemarasan kok kowe kita durung metu iki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten pantosa gadhaken pengendikanipun Iwang Pikulun Rada ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nang ndi? Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Dipukulun paring pangandikan niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngaten mawon. Luweh becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo ati ne Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak mergo saka pakartine Petruk aulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang jambu dipa nirmala kembang pelempertangga jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cinde mban siladan ayo ata nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono iki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora daya kowe menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan mboten ajeng maringake wujuding kembang pelempertangga jiwa kalian kembang jabun dipa nirmala nggih napa mboten Kakang Rodo kados pundi ala dalah konangan karo wah gendhik siji iki wah dalah Petro ora iso gagapi panjenengan adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa panjenengan adi peran manik po ya dheweke ora trima lan ora gelem metu ning repat kepanasan ah das pundi iki nggih kula piyambak bingung pun sakniki ngaten kemawon kalah cacak menang cacak dipun belakaken kalian Bagong ngaten Kakang nggih monggo kula turu blaka
kita us kenapa ya jenenge ulun kulat-kulaturi bloko kalian kita tetep kuwalik tetep kuwalik penyaipun pukulan kulaturi kita aduh kulaturi bloko kalian ulun sakaremu sakaremu Bagong nun bloko suto blak kutang terus terang bodoh kata-katanya kok kaya ngono tang kata-katanya piye aku mau bloko suto blak kutang terus terang katanya genteng Bagong wong edan ning kayangan iki ora kena saru sing saru ki sapa poko teko hus ana wong saru kok omong ngirake blak kutang terus terang kok saru ora prasaja wae nggih yen to Semar bakal nyuwun pelem pertanggo jiwa wujuding kembang lan kembang jambu dipun nirmala yekti Semar nerak pacak nerak jang perbatang lho sebab apa aduh sebabe sebabe Semar kuwi titah Semar kuwi titah jare kakang panjenengan Kang Mas panjenengan sang iwang sapa mau Ismanto Ismaya heeh Ismaya iya lha padha karo Semar niku uripe nang donya ning jane statuse dheke wong KTP-ne wewe kula delok status dewa ngoten no niku ateges Semar niku dewa sampean aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan dume panjenengan dadi dewa teng kayangan Suralaya Dumeh panjenengan Semar uripe nang ngadi padha terus sampean beda-bedake derajat-derajate Semar karo sampean niku jenenge ora kabeh mongko sampean padha-padha putrane modar aku sapa ora deng kok dadak omongan ora anake sapa ayo anake bapakne bapakne sapa embuh Sang Hyang Bathara Tunggal nah Sang Hyang Bathara Tunggal sing biyen jare lalae ceprot wujud ndok nggih to ngerti kayangane tak dadar modar kabeh sisa magoreng kei lombok ora ana becara guru ora ana ismaya ora ana seja mantri mlebu nang wetengku kabeh cakok nekate kaya ngene lho iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye tetep ulun ora bakal maringake weh nek ora gelem maringake Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar rawe-rawe antas malang-malang mesti bakal tak putung dawe bapak Bagong kaya anakku sing tak tresnani Petra tak wenehi kekuatan aku percaya karo omonganmu mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tawene Purbawa Sesa aku kakangne Bathara Guru kowe menang gawe geger nang kayangan Mas tu nomo sidam sekarang bawa langgeng ngilai ngawi kena mas tu pun nomo sidam mas tu iwang jagat karena mas inam tondo kawis aning bisa panjang tutu jumpa sila kita jenang kan enggak negari pun ditengkeke ini malah janturan ini ngapa cahaya wah lah ngilai ini sebutan yang para dewa aku ya iso neng ngilai sekarang bawa no langgeng sekar mayang wah isi kelingan lagu ini gomblo gue lah pukulan tepangkale gomblo. Ae sembuh ra caturan ora. Aku ngerti lagune ra. Iki sapa iki? Bathara Indra, ati-ati ya, Nger, ati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti to aku kedadeane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong iki dumati saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku dua anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Gareng kae. Luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Wo asem. Oh diterno gajule sirae kae tenan. Kok digajule sirae ora kualat tuaku kok. Bagong. Nun. Waspada no. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang ngonco catur. Angga papat. Iya. Mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh.
apa ora? Kok bagonge omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan yang pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluhan-nyeluhan. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang? Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup dua saja. Apa itu? Ha iki kok ana sing ngomong papat. Eh Sendra, iki gak ditanya ana wae malah sekarang kok. Aku ditanya, aku tiba dene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondelo trani. Wah, sumuk malah enak. Gagas Bagong malah keringetku dreweran ora karo-karuan. Bagong kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho Rama Pukulun ora mamu apa piye? Mlewang dipukulun tumindake ora. Jujur akon karo Petruk nunggu neng jaba. Neng jebul panjenengane arep blenjani karo ponakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak iki werna loro anake Semar siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimat mate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso gelejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Diponirmala. Leno pange ndamu penek dhewe. Lho. Dipenek dhewe apa enak wae. Aku kukulino nyolong. Nang apa enak tak yok gogro kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Wis men. Yen kita wani kalian para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendi nompe bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis terkoso. Ciduk wae tak kredit to. Lah ciduke kok dikredit ku bangetan lho. Ya men sakarepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning lepat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparingke napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan trentem. Tentrem tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manik Maya. Kerubutan para dewa. Kowe lah bocah iki kaya suarane kaya sampeyan. Ayo. Sapa kene sing dadi senopati nang para Jawata? Yen perlu ya mau dipati kon jabot nyawane. Bagong, urung jabot nyawa, tetek untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Krama. Brama, Brama. Sing iso ngobong apa-apa, apa rumah sama aku nang gawember. Bathara Brahma metu guyang legane ngaten. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep rubut karo Bagong. Nek ora tak kayangan iki ndak dewa-dewa ndak ora adil. Bangane Semar munggah nang kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora trumo nang kayangan. Metu jopo ora metu ulun bopong ning jopo. Ayo, ayo, kowe bopong aku piye kowe Bathara Krama. Bali menah ki piye? Endra, Endra. Iki gak merucut ki piye? Apamu kapan kowe ayo? Lendange tak kethok. Aku mbrojol dhewe ayo. Ah Bagong e sepeleke cah degdaya e. Nek men digendong ayo, aku digendong e. Sok tak tibake dhewe. Saking geng kesele. Kono-kono, rono-kono kono. Pegel aku anu. Weh, ya mati pati. Wae Bagong gendong. Yeah.
Sang Rodo kadhi pun dilampaning kayuwangan kadhi namung sejatosipun menapa ing paduka dawaken menika yeksosipun namung badhe ambabar dhateng swasana ing mboten sae ing mesinipun paduka menika paring palilah dhateng Petruk Amboyo wujuding sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala inggih kakang nanging kula nggadahi pemanggih sanes pemanggih dasundi kakang Semarang nggihipun badhe ambangun karang kadempel menika kuwatos ing manah kula ngembari dhateng panglaos ulun kakang ah menika menika sengganipun nggadahi raos sing mboten sae dhateng kakang Nayantaka la cobi to namung derajatipun desa kemawon lha kok badhe ngembari dhateng panglaos paduka dipramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun nuwun sewu sampun kathah para titah ingkang sumuyu dhateng kakang Nayantaka menawi ngantos Malik panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumuntun lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayuwangan mboten mboten malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning dat kamurweng dat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Wang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat kamurweng dat tegesipun Gusti yang ngakarya luka mekaten kakang nggih nanging tetep kula mboten mathuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka adhi kula mboten mathuk kuwi mboten rujuk menawa badhe kelas menawi kaya menika mangke badhe ten rusak dening ponokawan kula ingkang badhe panggi dhateng Petruk kelawan Bagong namung saderengipun kakang Rodo Latrindawi dhateng para Jawata inggih supados ngunduraken Petruk kelawan Bagong syukur bagi menawi Petruk kelawan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk kelawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandingi ponokawan kula trimatur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng ponokawan kekalih menika kakang ah dalah iki monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing jana luka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun kakang Nayantaka menawi saged badhe kula emutaken sampun ngantos ngembari dhateng panguwas ulun nanging menawi mboten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng kakang Ismaya ah dalah menjelang menika senengane ngurupake geni memungsuhan dhateng Kiai Semar Badranaya. Ha iki monggo, monggo. Ning nun sewu lho. Nerada tunggak waru, tunggak dadap. Tegesipun menapa, Kakang? Menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu, kula mboten melu garap. Kula semanggaken kala becik bener luput panjenengan kedah nanggel. Inggih, Kakang Rodo. Ha iki kula semanggaken. Penyarikan kula wonten timbalan ing ngadhawuh. Budhalana kang padha sebo. Jeneng ulun nedya mudhun saka ing Silakanda Waru Binanggun manjing telenging Suralaya. Kula ana nristangan dawuh, remadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarikan. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Manikmaya Arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sanggane para widodara, widodari ingkang sekedhi kurang sawiji. Lumampah lon-lonan. Kanthi saking Mandrawa mubiar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratangga Pati kembar sewu nalika semandala bregetek tindaking Sang Hyang Jagat Dinata kanthi non saking Mandrawa kaya gumebyar busananira
aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek keri nang Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nang nganti kembang Plempertangga Jiwa karo kembang jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petro mengko dianggep prap. Pukulan Iwang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan Prap anu pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep meneke kembang sing tok jaluk. Nek kowe tekan repat kepanasan iki mesti meng arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Plempertangga Jiwa, sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke nang Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Oh, iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disototke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng go nangker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus, iki titen ana, mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Yo, manut karo kowe, Ling. Heeh. Lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya runang kono magawe gelar ira wang wang bener kandhamu iku kandhane yo sing iso ngapusi jebul ora ming menungsa dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatirku, aku wis disebul bun-bunanku ping telu karo bapak. Jari bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsa dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngopo? Kurang disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsa dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora ana masalah. Men kalah ya men. Ya wis, diantepi ya, diantepi. Bekti kula kunjuk pukulan Sang Hyang Bathara Indra. Ya pitu tak tumpu pangestu ku tampan ana. Nggih, sangat anggen kang dadosaken jimat. Pulundra Brama bekti kula kunjuk, ya pitu tak tumpu pangestu ku tampan ana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brama. Wah, iki sing seneng sok nang radio. Lho. Sopo? Bromo Kumbara? Udu. Udu Bromo Karak. Wis kuna banget iku aja ditok-tok to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Bromo Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Kuwi mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula ngro. Kula obah wae tiba terus mlebu meleh teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yama Dipati. Ha nek nika lenyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brama bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tampan ana. Nun nggih. Sangat anggen kang dadosaken jimat. Sik ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brama kae dewaning geni nek ora disiram kok ndak. Ora murup genine ade cilaka. Rasa. Aku wis sebul bun-bun aku ping telu. Rasa kuwatir kok. Pigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Nata.
Petruk dina iki kowe kon bali. Nandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipunirmala ora bakal diwenehake marang kowe, mergo kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kang mapan ning kayuwangan. Mangkene yen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun-nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jabu Dipunirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora digeparangake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipunirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebrat-bratke bapak minangka dadi garping Jawata. Monggo nika titih sing Sanghyang Bathara Ismaya. Riwon, kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, weh dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakange. Eh Petruk ora sa melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wong sulan, Dro. Apa sing demangke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe paling marmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nang nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Eh, blogegeku gegeku satulita. Lit lit lit. Mel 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 mel. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Mengantute bapak iki, wi. Aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelembari apa ora? Nek kula pulun wangsul, pinawamu. Yen mboten pulun wangsul, mapan otak cemplungke kawah condol di muka. Waduh. Gong, eh. Cemplungke kawah condol di muka. Ora apa-apa, ora ngados kok awake dhewe. Kawah condol di muka iki apa? Kolam to. Wis. Kawah condol di muka iki geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Aduh. Ya ya mulai. Lho kok jane mulai ketok. Wis wajo tak waneni kok mulai. Ora usah wedi, Tru. Kawah condro di muka dicemplungi wong ra salah karo awak kaya awake dhewe iki, genine adem. Sing kandha sapa-sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbok aku meng ngarang kok iki. Kowe ngawur senengane ra. Kulo temboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten mantun. Ning gandeng panjenengan meksa ngari kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe paling marma ulun kawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tak sewani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng mantun. Kula mengke pengen mboyong Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipunirmala. Niku tok nggo saat bapak lihat-lihat jeng bangun Karang Kadempel kok pukulun. Disebul ndase. Hooh, Kang. Wah, Semar iki ngapusi. Semar iki biasane iso omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ra ono apa-apane. Ajare wis disebul sirammu, kowe iso digdaya mengkuli dewa. Adantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Aduh gedrawas anakku mati aku. Apa ya kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok kae bapak kok. Bapak-bapak piye? Ah terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Tru. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing durung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya. Oh nganggo pikiran kok nek omong iki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kan mungsuh. Para dewa iki terus maksude piye? Petruk, aja mlayu.
arep melu-melu. Kuwi arep ngiwang karo kakangmu, ya. Arep ngiwang karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brama. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan nang aku padha. Ayo wani kowe. Yen pan-pansen wani karo Bathara Brama, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kani kaya temen lah ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapa yang nangis sih? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu kowe. Buri iki lho jurang iki lho. Tepat kepanasan di dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nek endi? Ini gue yang nangis. Yang pangapunten kukulun. Kulau sih nyonakan pangapunten Petro. Bali ora. Bali pripun. Mboten nonton dalane. Bali liwat papan tuh dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwo Semar. Ojo ngarepake Sekar. Jambu dipun ing moroan perem bertunggu jiwo. Iki adewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek men dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae mongko bapak-bapak iki nek ngunek-unekke santen-santen tenan. Bagong Petro anak kongkon ra ngrampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru. Kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gua abrak apa anak kau yang ngono? Cuma rak canggung yang ngono kau ya? Masih kelarang-larang-larang. Iya, ini ngepon lah. Bangane kula wangsul tekan ngomong dunia unek ke bapak. Wis kong mudar nih kini apa-apa le. Mati caloro diwujudi ya le. Oh apa-apa men. Anakku jelek-jelek itu. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gak bojomu lempoh. Bojoku ayu we. Ditinggal ya maneman-maneman. Maneman-maneman-maneman degumu mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das otakmu akeh. Oh, yen mati ora aja-aja. Lah witene wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen maneris manut perkara ngko bapakmu ora trimo perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya peluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka ing kene marganing patimu kowe ponakawan Petruk. Sopo kong? Kancamu bo? Kaya kancaku sing parkir rangi mau giri kaya tuh. Rambutnya ya rewo-rewo anak kaya. Ini kok? Kok gereng ya kok? Hah? Kok gereng ya? Buta kaya le? Hah? Buta? Lho sopo ya tuh? Engga pukulan Bathara Kala. Engga nek pukulan Bathara Kala kaya memang duwe pamrih kaya mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh. Petro, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki le gawe sanggit piye, Tru? Awak dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasa dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak, butuh kae tututi takoni sapa, Gong? Yo! Ah!
getarane. Engko iki kenal karo kowe. Bedruk. Sapa, Truk? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene. Mbah aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Ha kok ana tepung karo kowe? Kowe iki cenengane ngapusi tenan. Sapa apa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal karo kula lho. Oh, ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gak kowe iki ya buta, Truk. Udah. Ngaku wae, mulane wingi-wingi pitik kutukku do modar iki. Kok cokot ya? Ora. Ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni, Truk. Iki lho ana buta teko, Truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben iki wae ora. Petro. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodaren duduse to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut, apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko engko ora dhewe jelas ora apa-apa disaut. Lah kamu ni aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Mosok Widodaren bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki ngono iki Jim dan Jum. Jim dan Jum dudu bola. Ora serial TV ora. Sapa itu? Petro nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Begawan Solontoro. Iya. Aduh, ngapa? Dari jenengmu dudu Petro. Ngapa? Raden Petro. Kok iso dadi Petro? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa, Petro? Kuwi tak critani yoga aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak sam bapake Bapak Sambungan. Wah, mulak pedote kok endi? Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni robo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Ha iki? Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Kowe anak dewa kowe. Heeh. Ya nyuwun ngapura, Gong. Lah terus aku? Kowe iki ming saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayange Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong, kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk. Aku Begawan Solontoro. Saiki ngale jeneng Gandarwa Raja Bali. Walah, ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang, ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti kali penangisi hati kula. Petro, nun. Kowe aja wedi, kowe aja kowe leren kon mun njaluk Sekar. Belem pertangga jiwa jambu dipa nirwala. Lan gojo rumangsa kijenan ning kayangan ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu.
sia karo kowe, Truk. Ayo, ayo kene kene yo. Ayo, tolong ae entukan, Truk. Rumangsane nyepelek karo ana kawan-kawan pe, Truk. Gleleng. Temu bapakne. Iya, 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 iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mau dipati nganglang jagat. Ayo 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 slebdul modar. Nek ra prasirna, Bagong iki ngomong sok nyemlangi ora. Aku iki meng ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip ngandurna iki dibajake omon kosong. Omong kosong kok omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae Tru. Ya wah ayo kaya ngono kok. Ah dewa bubar mawut ra karo-karo galo. Wah wah seneng. Ayo ayo. Darworojo Bali Salandara iki Pukulun kula ingkang abdi ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula namung dipun mong dening Semar Badranaya sinten ingkang badhe kendhak sikala dhateng anak kula kula mboten mentara nyumurupi penangisipun anak kula kita ngewangi atmaja kita bakal gede walate sarta kita bakal lulun katutake dosane nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Pukulun ya mau dipati ya kowe ngorak arek para dewa ora minggat jebol nyawamu mongso bisa nglawan tinjung akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun bandar wolo kepiye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kok mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to. Apa ngelekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mak dipati iki. Piye iki? Nyawane ning endi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana. Kowe dukan Iwang Bulun Bathara Guru. Mati tenan pemenge dadak iki. Aku ya ora iso njabut nyawang kok gak mengeta-eta. Ayo wong tok tak jambak terus tak pejet kok menjinge kan. Ngrek modar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak terus. Heeh. Aduh. Oh, urip. Bagong ngetan. Tangan nek ngeneke. Nah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Ku iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edi andre. Wah, lancar. Kena setute larane ra jamak. Kok diplintir. Padake gawe ntonto. Woi, adalah wakayangan murah mati.
Buta Pandhawa Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Ngong Samirana lan Warayang Wisikan Makulingan Limo Ngong Kencang lari dayang, mak pong, buk bolong kali cude, sama sing gawe. Gandaro Raja Bali. Wonten dawuh Pukulun. Lah kok tadi kowe mbelani karo Petro? Akeh sanggane para Jawata widodara widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus. Padha golek papan pendelikan awit wedi kawan pengamuk ing Salantara. Iye. Manah kula. Namung boten mentolo kulon mireng dateng penangisipun anak kula pun Petruk anggenipun dipun sikoro dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dateng anak kula. Yah bener sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake, mesti bakal muntap. Inggih, mula ra jeneng mokal Petruk kuwi atmaja kita. Petro kuwi anak kita to. Inggih. Petro kuwi anakmu. Mula ora jenemu kaya ento kita mbailani karo Petro kantong baleng. Ya mong ngene ya. Gandarwa Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sebab yen nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagat Giri Pratingka. Inggih, Pukulun. Sartane Petro kantong baleng apa dene Bagong? Kita bali marang Madyapada. Ulun jarwani jatine lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagat Girinata wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pakatine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar. Oh ngaten Pikulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya monggo tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakune kadange dhewe ya kuwi Wang Jagat Girinata. Nggih, ngestaken jauh Pukulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Pukulun. Ya ya wis karya slamet ya Petruk bali ning Marcapada. Nggih, ngestaken jauh. Kita ini nek ora gawe geger ngapa lah? Ngapa ya, Gong? Jadi tak tarani rafia e. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujakane dewa lho, kok setute ditaleni rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Lah kurang ajar to iki. Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan iki terus angel lha ngangkat. Ayo pokoke wis iki. Wis, kono wae, kok gur talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo, ayo, ayo tangane karo kowe. Wis to kondara rampung-rampung. Wis, ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Pandhawa Tata Gati Wisraya Siang nyoma wingis-wingis tutuk mangalir guwa sila mangling tutuk mangalir guwa sila mangling Petro dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku ana ming aku kok. Ya ora apa-apa, Petruk. Wis, kowe bali kandha karo Semar.
apa sing dikendhikake dening Wang Pikul kula narodo aku tak bali marang kewajibanku ndak didukani Wang Pikul Jati Murti jeneng napa malih Pak ketemu kali kula kula niku kangen kali bapak sok yen ono sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petro wah kok malah diomongke lho liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus total meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petro Den mrayitna semuriris semuriris eko balik titiyane Kakang Semar aku ingkang sowan ah oh, matur nuwun Den Ndara Punta Ndara Werkudara ya Semar iya Kakang Semar enten apa kabar sing tak tampa Kakang Semar bakal mbangun desa nggih apa pancen bener mengkono nggih leres malah niki pun kula wiwiti srana kula wis entuk syarat srana. Syarat sranane apa Kyai Semar? Wujudipun sekar pertangga jiwa lan sekar dipanirmala. Kuwi apa Kyai Semar? Ah niku sesingidanipun Iwang Pikulun Bathari Sri dewaning boga sing sawetawis ninggal praja Ngamarta ning para Pandhawa mboten sami tanggap. Namung sak mangke sampun kondur wonten negari Ngamarta. Mengkono Kyai Semar. Nggih. Yen to pancen mengko aku ngaturake panuring keng tanpa pepindhan Kyai Semar. Ya, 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 ya. Petruk ngopo? Matur ngersanipun Bapak Semar. Iya. Sewu lawatan Diagung Pangansami. Ora dadi ngopo? Amit-amit ngaturaken tebah Siti Sekul. Binun teling koron kelopo apron tambah bila motor depan kula ingin kurung jatuh sanipun Bapak Semar iso gawes nalika semanten kula jagi wonten tapel wates tapel wates ngendi karang kadempel dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono Pak nang apa Petruk wonten buta ngamuk punggung sura tamta honir baya nirwikara goleki sampean jarene ndi Semar gagrake sing jeneng Semar Badranaya Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik Kanjeng langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ladala soboy Raden Janaka piranganing Pandhawa kowe sapa degya kala jajal werka jajal werka ya ana wigati apa dawing dewa kudu mangan daginge Semar pecah siramu ayo
Eko asline kaya udu buta to. Wong kudune tandung tantang tandung tak jleng dadar nek guntok kok ngene kok tantang kok ora rampung-rampung. Kaya ora ngerti budaya. Kaya ora ngerti jem-jeman. Oh, andake Semar ora. Geger, Pak. Amin. Ndoro werku dolan-dolan janoko kalah. Amin. Pak. Amin. Ndoro janoko ndoro werku dolan kalah. Ah, los. Iki mungsuhe sapa? Butane gedhe banget. Ngamuk gulung-gulung kaya ngono sawah tegar rusak kabeh. Wah. Ham. Oh demet ki. Turu to. Wah. Bagong. Gugah bapakne digetak buen. Mangkel aku. Wis kaya ngene kok malah turu. Eh, Petruk butane ndi? Kae lho. Tak deloke. Semareka den mrayitna Semuriris. Semuriris eko bali titiyoni Gondayoni. Buta kae ora galak. Ndoro werku ndoro dicokot ndoro janoko dicokot ora galak iki. Kaya mungsuhe siluan Punta Dewa. Terus siluan Punta Dewa kon nyembah buta kae. Kon pasrah pati urip. Mengko ra buta kae kalah. Apa iya, Pak? Eh, domong yo. Dawi bapak, iyo Petruk piye? Ken perang. Sopo sampean? Aku ra iso perang Petruk. Sampean mboten perang ming cukup lenggah, terus buta niku ngamuk disembah. Aku nggih nggih. Kok gawe salah adem banget iki. Angine mak bus wonten wateng balung mak cekot-cekot-cekot. Wis cekat-cekat pun gawe wis. Ayo ndak salah jenenge adem. Wong edan ora tak maju nggih. Prabu Punta Dewa, kowe sapa? Aku Jajal Werka. Jajal Werka. Iya. Ayo di Semar Badrana ya. Tak cekel bakal tak nggo ganjel isine wadukku. Jajal Werka yen to pancen arep mateni kelawan Semar. Jernyatane Semar kuwi Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Yen to Pandhawa kelangan Kakang Semar. Pepes Bayu Kang Tapis ora bakal duwe kekuatan. Mula tinimbang Semar ingkang tekaning pati aluwung Punta Dewa sakadang ingkang mbok sirnakake. Ikhlas karo nyawamu. Ora ikhlas sebab apa? Mapan lak gagrak dadi seni-seni ning wadukku. Namung sak durunge kepareng aku ngaturake sembahku marang panjenenganing Sinuwun Prabu Jajal Werka. Iya ming sampeyan ingkang bisa nyuwargake kelawan pati ning Punta Dewa sinuwun. Waduh mati aku. Apa Prabu inggih Yayi? Kenging menapa paduka ingkang wujud raseksa? Kana nami panjenenganipun Iwang Jatimurti. Menapa ing dados kekayuanipun Semar menika kedah nampi cobi. Nyatanipun kula ingkang kadhapuk supados dados pacoban ing Kyai Semar. Lah kok jebul malah para pandhu ingkang saged nyingkiraken pacoban wujud ingkang raka ing Ndarawati. Satemah kula wangsul kok wujud kaya wingi uni. Inggih Kaka Prabu. Apa niatipun Semar Badranaya menika kandhas dumugi ning batos
mboten nggadahi niat menapa-menapa kejawen mung ngambangun desa Karang Kadempel. Yai, wonten dawuh. Maitra mekaten kliyan ana kula manunggal wonten ing Karang Kadempel. Monggo Kakang Prabu kula dherekaken. Dene ndara-ndara kula sampun sami ngestreni anggen kula miwiti mbangun desa Karang Kadempel. Iya ya Kyai Semar. Krana kuncaraning desa Karang Kadempel bakalan nyembuh wibawaning Ratu Ngamarta. Sing ngono uga aku Kyai. Sing gedhe pangapuramu yen taku mau mung dinawan dening Wang Pikulun Jatimurti nggih. Kula wis ngertos. Sekar Pelempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Jebul dados papan pandelikanipun Sang Hyang Pikulun Bathari Sri yang dipun oncat sawetawis saking negari Ngamarta. Samangke sampun kondur wonten negari Ngamarta. Karang Kadempel ing kinarya marga tindaking Bathari Sri wekasan mangsawang dhewe ndara reja mulya napa sing ditancepake isa tukul ngrembaka woh-wohane. Iya Kyai Semar. Mula gandeng sedaya sampun paripurna. Nah, wonten lepatipun ingkang abdipun Semar kula nyuwun pangapunten. Kinarya Sesanti Sura Sudira jane Kang Ret Sobrasta kaliyan kula Darmastuti rayu samya makarya rayu ing samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten enten lepat kula pribadi lan kanca-kanca anggenipun atur pasugatan dalu menika ndara. Thank you.
Thank you.
Sore-sore